permana ning wasis angsal napa mboten tak tresnani lahir ana pamundhut ki Mak. Ya dipinangkani. Sesideman luwih dhisik diaturake mau para pepunden panitia ya ngersake sesideman kok Mak. Nah loro-loro gawe ya slendro songo. Coba Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih dhisik. Ayo coba. Men jumeneng, men jumeneng. Sugeng dalu Cahayu Genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih. Nggih, lajeng dalu, Pak. Wis bajutan pirang-pirang bengi. Piye wis kesel apa urung nggih? Dereng. Sik semangat ya. Semangat, Pak. Mbah profesional yang ngono kuwi. Apa Semangat yang sekali. membuat sampean kok iso semangatnya sangat luar biasa walaupun beladegan? Karena warga Gontor ini kompak sekali Pak nontonnya. Banyak penontonnya mengharapkan kita pentas dengan sepenuh hati. Nanti kalau kita capek ya gelo yang nonton. Oh iya bener. Terkompak ya biaya kene ya. Nggih, leres. Buktine kabeh madhep rene kabeh ya. Ya nggih to Pak, lha madhepe pundi? Ana sing madhep rono siji nguyuh. Lah iya. Wis kaya ngono kuwi katresnane Piyai Ponorogo iki kaya ngono kuwi nong. Mula ya wedi dadi seniman iki penak lho dadi seniman. Kowe aja dadi apa-apa, aja ndosen, aja PNS, seniman wae. Lah teng napa? Lho, seniman iki lah hobi to. Kowe nembang lah hobi to. Nggih. Nah, aku ndalang ki ya hobi, kanca-kanca ki ya hobi. Lho, ngatasi hobi kok iso dadi profesi. Wong seneng-seneng kok entuk dhuwit. Kuwi sing kudu disyukuri kaya ngono kuwi. Lah sing ngantuk-ngantuk niku napa nggih seneng, Pak? Kuwi ora ngantuk kuwi menghayati ngono lho. Menghayati. Urung-urung nyampluki kancane iki ora. Winong iki ora. Iya. Iki lho Nduk sampean iki nembango sesideman iki. Pamundhut ngono ya. Sing apik ya Nduk ya. Nggih. Kowe aja kalah walaupun ada Mbak Silvi Kumalasari. Ning sing tak anggap Silvine Madangkaraki sampean. Iya. Jenengan aslinya salting toh Pak wit wau Pak. Jenengan Sopo? Jenengan. Lah masalahnya apa salting? Lah kal enek wonten Mbak Silvio. Weh, kowe kok ngerti weh? Grogi ta jenengan wau Ayo iki lho keter lho tanganku. Ayo. Lah piye mendina ndelok TikTok iki terus kok ayo. Ayo apa? Ya tetep awakmu ya apik. Becik ayo. Coba kowe dadi bintang tamu harian iki. Ayo. Ayo. Bawane ya komplit ya Nduk ya. Nggih. Ya. Ngono ora kedawan to kuwi anu apa jenenge? Napane? Kuwi lendange semone ora kedawan to. Mboten ni lah teng napa? Kok ketok keluar kelawer. Tak sawang kok kene kaya Anoman nggo buntut. Mboten. Iya. Mboten lah sedaya nggih ngoten lho Pak. Oh iya, apik-apik. Dandang gula meneh ning genti slendro iki. Ayo. Coba nggih. Ayo. Ya Nduk, Winong.
ora syukur ki piye to nong. Delok to, sampe nembang piyai sakmene mbiyane kabeh nyawang sampeyan. Kuwi dadi energi yang sangat luar biasa. Urung sing ning YouTube ribuan penonton mirsani sampeyan. Mula lek dadi sinden aja sok sambat, oh dadi sinden kuno aja ngono. Diniati ini adalah pengabdian kepada nusa dan bangsa. Sinden ki apik, Bukesi mergo iso nyinden pernah keliling 5 benua di dunia. Lho kaya ngono kuwi. Sampeyan ya ngono, iso numpak pesawat, iso ragat kuliah mergo nyinden to. Lah iya, dadi sinden iki cucuk timbangane drep. Ayo. Nggih, Pak, siap. Pangestunipun nggih, Pak. Iya, tak pangestuni banyu mili grojokan, Pak. Ayo ngono kuwi. Dere ngenyek mboten Pak. Drep niki wis sae. Lerene wong drep, oh wong mangan sego reneng. Ayo nggih. Heeh. Ya nang. Mlaku-mlaku rono ngono lho nang ben ngono panggunge jembar kaya ngono. Nah, iki bapak-bapak kuwi ya kepengin mirsani karo sampean. Ngapunten nggih, Pak, kula teng mriki. Oh, lumayan kena nggih vitamin. Ayo, malah vitamin ora. Ya, Nduk. Swara kurang permana ning wasis tembang menika ugi kula aturaken dumateng pepunden kula Ki Suryanto Karanggedhe ya kepareng monitor menika kepareng paring WA kalian kula nderek ningali saking griya Mas kali titip anak kula nggih tasik balita gampang tiba Mas niku malah balita ora iki ugi salam sungkem dumateng para pepunden dalang Ponorogo Mbah Yatno Pak Manto Pak Sento iya lan ugi sanes-sanesipun ngono ya Nduk nang angrum marang bendera tiah sules tio pijer ngincangake engko garape ditayubke kaya rengu wingi kae. Wah iya men seger ya, Mak. Lek winong pas iki. Ya. Ya Nduk, entek nggih, Pak. Tulung agungan nggih. Tulung agungan? Nggih. Sing piye kuwi? Nggih sing tulung tak nanu. Nanu. Manten iki lho. Nanu. Oh, anu ning engko ndangdute to? Anu nih nggih tayupe maksude gonggomino. Oh, oke. Ngoten lho, Pak. Sing anu ketok nanu. Ngoten niku pokok. Ya wis manut awakmu. Heeh, kono wis. Tulung kula diseneng-senengne nggih, Pak. Tenan lek kon nyenengke kowe wis pancen wis kuwi kewajibanku no. Ben ndak galau. Iya. Aja nganti galau eman-eman ayune kaya ngono galau. Ayo ngono. Yo, masuk. Terus no sesideman
luar biasa. Suarane apik, bocah ya cantik. Jogete ya luwes. Ayo pancen tuntutane jaman iki ngono kuwi kok. Bener pancen kaya mengkono yo. Ome iki apik iki, ringi-ringi iki. Ayo. Ngatekon, Nduk. Ayo, Nduk. Sak bawane komplit. Bariki pokoke Pak Camat iki Lintang Asmara. Ayo, boleh. Nah, nggih. Apal to, Nduk? Insyaallah. Nah, oke, jos. Iki malah karo Mas Teguh iki lho. Rajanya Mocopat iki. Digekke lho nong awakmu nong. Iki lho. Sinom Nimas Ayu Winong Nawangsih. Ha iya. Engko diaturke. Saiki luntur dhisik men Umi Hafifah diresapi, Nduk. Ayo. Dadi dicocokne karo karakter lagu lho pancen seneng ya semangat, yen pancen susah ya kuwi ngangge nangis barang ora apa-apa. Nek kaya mripate ra iso metu luwe, diculeki dhewe. Ayo. Malah ora. Bahaya. Yo, Umi. Yen diundur ngelantur ngrasake hati nadyan wasabda
krasa tenan krasa le nembang nganti tekan ati lagi mau mereka ya uripe lagi luntur pancen ngono kuwi Boten Pak, boten. salah prediksi aku Salah jenengan. bahagia kok ya Bahagia selalu. syukur saiki genti ngaturake bintange bengi iki ayo coba kaya apa nggih iki apa mau gelem ngegrup ning Madangkarane wah mesti kanca-kanca mesti seneng banget ayo coba ben mimik sik lah piyayi lek putih iki unjuk ngono iki banyune ning gulu nganti ketok njaba ayo pelak lah ya tak tang ayo Mbak Silvi Kumalasari coba kaya ngopo yo meneng Mbak yo jujur bloko suto blak kotang terus terang Mbak Silvi aku adalah salah satu fan berarti jenengan nah dimana ngapusi kan iki jujur ngono kuwi tenan lah kok sak kula lho jenengan ngefan kula enten apane lho kula Pak lho sampeyan aja merendah sampeyan iki nek merendah ngene kaya dene kae lho pari sing wis isi kae lho pari iki lek isi kan saya ndingkluk ning aku yang terus sampean malah ra ndingkluk malah saya ndangak aku ya ayo tegese pengen nyawang kaya apa budayane jenengan ngono lho panjenengan ngelem kula ngoten niku kula bingung lho lah ngapa kok bingung lah kedahe kula pripun teng mriki enten garwane jenengan lho Bu Kesi lho Pak lek teng wayangan ngeten iki kula pun diliarne kalih Bu Kesi nggih liar Bu niki Bu Dek Silvi pripun tenang wae sampean ning panggung niki bebas mawon los tenan ngendikane Pak Cahyo lek ning panggung niki dhewe wis tak liarke tenan Dek los pokoke sampun dijinak nih ngoten malah padane kewane dijinakke yo ayo mungkin lek nek teng griya jinak ngoten nggih Bu nggih nggih ngoten niku kula niku pertama kali niku seneng kali jenengan nembang ninggal katresnan walah niku kula suwut tali bentino kula niku ajeng bobok mboten nyetel niku klisian mboten iso turu oh ngoten ajeng mangan niku to lihat mboten nyetel niku keselak terus Mbak kula niku keselak nggih tenan nggih alah ngoten nggih Pak lho jenenge napa niku kaprawasa dewaning budaya ngoten niku. Mboten kok terus kula secara pribadi cinta kalian panjenengan. Mboten mungkin jenengan gelem kalih kula. Ngoten niku lho. Mboten eram kok eram. Eram ya Dek Silvi. Lho nggih lho Bu. Beh tenan iki bojoku bengi iki jan ngirangi. Aja ngirangi, garangan ngono lho. Wis to. Iya. Kok iso tetek-teteke atine lho ngomong ngono nek bojone ning ngono ngelem-ngelem wong wedok liya titen ana tekanmu tak sampluk parut lho. Nggih Bu, leres. Kula lene dados jenengan nggih ngoten Bu. Mangkel kula Bu, pun jenengan garap nggih. Mboten ngoten. Ngene lho Bu Kesi. Mbak Silvi lagi pertama kali gabung di Madangkara gitu. Kita buat tamu ini nyaman dengan kita. Carane membuat nyaman harus kita digrapiaki, dihormati, dihargai ngono kuwi. Oh iya Dek Silvi, maafkan Bu Kesi ya Dek. Lah lek nganti upamane aku langsung kasar, Silvi opo kaya ngono? Rupane ayu, aku seneng ngono kan kleru gitu. Kleru to. Lah dilokne mesti kapok ora gelem melok awake dhewe ne lek dialembono supaya lebih dekat. Antara kita ngono kuwi lho. Nggih, matur sembah nuwun Bapak nggih. Wah, aja bapak tuwek banget aku. Lah pripun, Om?
Om. Nggih ngoten nggih saged. Nggih bener Bapak wau. Mergo niku tinggi rambu-rambu nggih bates nggih garis kaya. Kedah enten garise nggih Pak nggih. Nggih ngoten niku. Nggih matur sembah nuwun Bapak. Nggih. Monggo menyapa para lenggah nika monggo Mbak. Nggih, saderengipun kula aturaken sugeng dalu kagem sedaya mawon para warga Melarak Ponorogo. Gontor. Gontor. Nggih. Gontor Ponorogo. Matur sembah nuwun rawuhipun Pak Bu ingkang sami tumplek blek dados tunggal teng mriki. Mugi-mugi panjenengan sedaya tansah manggih karahayon. Amin. Tumplek napa Mbak? Tumplek blek. Ah iya, tumplek blek. Apa to tumplek blek iki? Dados tunggal wis dadi siji ngenten lho Pak. Dadi siji ya. Niku nganu to kata-katane Bu Kesi nika teng pas teng YouTube kula ningali lho kok apik kata-katane tumplek-blek akhire tak contoh. Oh, alah nggih. Nyonto sing apik-apik mboten napa-napa. Sae to Pak niku? Sae ning Bu Kesi ngoten niku sing ngajari kula asline. Nggih, ngoten niku. Dadi lek jenengan kudune matur nuwun mboten kalih Bu Kesi ning kalih kula. Nggih. Nggih Pak nggih. Nggih sami-sami. Alah mbuh aku iki. Aku iso bingung dhewe, iso bar apa ora wayangane kaya. Wes. Pajane sampeyan tak enteni ke jam 7 mau lho, Mbak. Tegese aku pengen silaturahim, pengen setelan ku mbanyol apa, lagune apa ngoten niku. Dinan rada bengi le munggah kula rada napa niku kaya ilang bayu otot kula ngoten niku. Ngoten niku. Ning bareng jenengan pun munggah wah tenan Mbak nggih. Jenengan Tulungagunge pundi to, Mbak? Kula ngunut Pak, Tulungagung ngunut. Kecamatan ngunut karo Pasar Sapi ngendine? Sing diapali kok pas niku. Lah sing viral kan niku. Nggih Bang Ju niku lho puntine kali Bang Ju. Mboten sampai Pak, lene saking Kilen Pulau Sari, Kecamatan Ngunut, desane Pulau Sari niku ngunut sing paling Kilen Pak, mboten sampai pasar. Jenengan desane napa? Pulau Sari. Pulau Sari. Oh, alah Pulau Sari. Kalih sarian puntine? Ya Allah. Lah mosok sak desa ora enek kuburane. Nggih. Mboten sampai Pak, sariane tebih kok. Oh, nggih. Monto mengke kula Sherlock. Wah iya, nggih. Siap. Mbak Nembang, iki sik ninggal katresnan sik aku pengen kuwi secara langsung iki kaya apa. Langsung ngoten nggih, Pak. Nggih, ngoten niku. Dadi niku mboten berperan sebagai dalang mboten. Kaya sing ditanggapne kaya sing disunatne kula niki. Dadi njaluk dhewe kula nggih ngoten. Nggih. Anu, Pak Brahma teng pundi, Pak? Brahma anak kula to? Nggih. Bram, bapakmu Bram. Nggih. Lah nika Brahmane. Bram, ngadeg kok le. Diluk ae. Diluk ngadeg. Niki calonipun dados santri wonten ing Ngabar niki. Iki lho. Ya Allah gantenge. Pak kula pek angsal, Pak. Pek piye maksude? Nggih kula pek anak. Lek ngepek sak bapake no. Bu, ya Allah. Loh, lek ngene lho lek nganti bocahe kangen goleki terus piye? Bapak ngono piye jajal. Stop, intermezzo. Budrek aku, Bu. Tak omongi. Wah, iki lek ngene iki rasa dinengne lek iki ngene iki. Seto. Ada apa istriku? Siap. Dipek sak bapake. Kowe demen to sampeyan. Maksudnya ngene lho, ben kok kan ora tega bocahe sik kelas 6 SD yo. Lek pamane karo Mbak Silvi digoneng Tulungagung. Lek nganti sing ngopen iki tanggapan terus kok iki. Ngono gek garwane pembalap pisan, ya to. Sing ngopeni sapa? Kan kudu nilirono. Piye Bram keadaanmu ngono kuwi. Sampeyan pengen dipek tenan? Enggak Brama kok. Loh, tapi mau cirose sak bapake pisan ngoten nih. Ora bapake ngetutne ngingo ngono lho ngendangi ngono lho ora. Mak teratap lho Bu aku, Bu. Iya, Dek wis tak kono. Nggih. Ya, Mbak.
halus suarane, Mak. Piyayene ya halus kok ya. Ngene iki ngrungokne suarane Mbak Silvi ning YouTube, terus ade nyetel iki nang nggen lincak ngarep omah jam 12 awan. Delalah kok ya kopine kentel, kopi ireng kae ya to, ngerokok kretek kae, terus apa jajane gedang goreng panas. Bar kuwi tukang kredit teko. Ya Mbak. Dadalah. Sumanding si sehmu nggih, wah jan Mbak Silvi nembang Pangkurinoso wedang jaene teko. Wah, jan pas iki. Mendhi dikekne aku iki mendhi nggih. jenengan pesen to niki wau. Pesen. Nggih, teng warung mriku. Nggih. Kula nggih jenengan pesene, Pak. Napa? Pesene. Purun napa pengen napa? Purun susu. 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 Wale ora. Nggih. Saiki blocking ngene, Mbak. Blocking. Sampeyan kokono ya to karo nembang. Heeh to. Mlaku alon-alon ke arah sini. Nyapo, Mas? Aku sih omong karo sinden kaya Pak, monggo Pak, monggo Pak. Nggih, nggih. Matur nuwun ya, Mas ya. Muga-muga jenengan tetep panjang punjur lo Jinawi Kertarejo. Ayo, nggih sembah nuwun. Kokono, Mbak. Saking ngriki. Oh, alon-alon ning mlakune tek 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 alon-alon wae karo nembang ning kok. Ngeten. Lha kuwi kaya mindring lek kuwi ora. Tek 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 alon-alon seng. Seng, Ngono. set. Kaya biasane, heeh. Biasane kula ngeten, Nak. Lah, aja kuwi kaya dioyak kredit lek kuwi ora kecepeten. Ya. Iya. Tok aku ndredeg dhewe nyapa ya. Rumasane kaya arep marani aku ngono modele. Kumat. Ayo aku nyapu to iso ndredeg ayo. Ayo. Ya, Mbak. Yen wasrina hinggal ratri kang Kesi lek sir pipis ora apa-apa lho. Bu Lurah, Bu Novi, Bu. Kula mengke mboten mantuk teng Solo, kula tak teng dalem jenengan mawon nggih, nggih. Kula teng dalem jenengan, kula mangopeni, mangingoni, kula sego pecel mawon kula nuwun. Kula wah mulai teng Solo, Bu. Lah sing ngancani aku ning Solo sapa Bu Kesi ngawut ae ora. Wonten niku ora. Iso jantungku kuwi arep ceblok no Mbak nyapa. Ndi jar sujar mulai ceblok jupun lho jantungku jar. Ayo. Ayo. Tak tresnani lahir duduk. Nimas Pandara wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane. Pripun Kang Mas?
lumaing jagat kureping langit ya mung kowe sing bisa ngrengga tumraping sanubari nadyan rembulan kae endah Ndi lho, Pak? tarup ya kae ya Terap lho, Pak. rembulan kae endah lintang uga kemedbiar Aku dadi mban yo ora apa-apa. Mulan tak nyinden, mbane nyinden. endahe rembulan lan uga lintang kae sor perbawa kelawan citramu wong ayu Allah. ketoprak opret iki to ora Monggo Ndara Putri Ayu. Ngersakaken menapa Gusti Putri? Unjuk gelas sing apik itu Cah. Yayi Sri Huning Monggo Gusti Putri. kowe garwaku Yayi Sri Huning yen kae Srigala Ya Allah, Pak Kodus mboten niku lho jenenge. Mboten napa-napa Gusti Putri. Kula menika pancen nggih wanita Rainaga. mboten nggih tetep Ben Ndara napa ngerti Gusti kula niku ben krenan atine. Kang pinanggih kalih piyayi cantik kados panjenengan niku teng griya mboten nate ngertos piyayi ayu lho Gusti Putri. kula iki gampang gumun aja kok wong wedok ayu kula ngerti wedhus ayu kula uyak pundi-pundi ngoten niku Monggo dipunlajengaken Gusti Putri Ndara. Kula tak lenggah malih. Bu Lurah, kula mengke mboten asal Bu. Pak kula wedi lho, Pak. Ora santen. duduk oh. nggih kula susu ya wedi Mbak Mas sama aku ora wedi wong aku ya orang beriman kok nggih inilah kebutuhan panggung gitu ben Nggih. menghibur warga masyarakat penggontor yang terhibur penggalihe otomatis kan padang to pikire padang nyambut gaene semangat yang nyambut gawe semangat otomatis penghasilannya rezekine melimpah ruah itu tujuan kita untuk masyarakat ing Gontor mriki ngaten niku Alhamdulillah. Jenengan nggih remen to? napa Kula teng mriki? remen ning aja suwi-suwi suwi-suwi iki lho sawangan Bunder kanggo Pak Yohan, Pak. wah tembunge tulung agung budrek ayo ayo Nembang nggih, Pak. heeh masa yaine arep nyopet sampean ora ya nembang no nggih ninggal katresnan ngene Mbak Pripun? pertama langgam sik yang kedua engko dijaranke Nggih. ya coba kaya apa iki asline kaya apa nggih enggak ojo iki halusan no nggih Halus monggo kula. nggih Mbak Silvi Kumalasari oke yuk kok panggil Mbak Nangis sakjroning kok kaya ngopo wong ayu Mbak Silvi yo hey
untuk Mbak Silvi Kumalasari luar biasa Sembah nuwun. Sampun. Sampeyan nyuara ora ngoyo, joget ya ora ngoyo, modele kaya semu iya semu ora ngono lho. Ning parandene walah tenan sangat menghibur, daya tarik jenengane luar biasa tenan. Matur sembah nuwun. Nggih. Niki mung limbukan apa nganti gara-gara jenengan mangke? Mungkin namung sampai limbukan Pak, ngapunten. Ciloko. Lah ten napa? Wah, jan wis Ngapunten. ilang otot bayuku. Mengke kula langsung tindak teng pati. Oh, tindak. Oh, Anu napa? bidal. Bidal, Pak. Oh, teng pati. Nggih, bidal Dadi lek teng awake dhewe ampun ditindakke. Nggih, ngapunten. Lek pengen sinau basa mangke mang WA kula niki sing bener napa, Pak? Ngoten niku. Parane panggah ngoten niku lho, Bu. Bene Dek ora apa-apa ben seneng atine, sabahagiane. Nggih. Mboten wong niate niki menghibur warga masyarakat kok ya. Nggih, ngoten niku, nggih. Sik niki kanca-kanca sudah mempersiapkan untuk kehadiran jenenganipun garap selindang biru niku pun. Kedek terus mak Niku mboten sing anyar niki lho. kaget. Niku pun garap, kitir semilir pun garap. Nggih. Lamunan pun garap. Wis, terus Apa apa malih? nek Lestari ya pun garap. Lestari sak album, Pak. Nggih. Nyetel kaset lho Pak lakah kah? Ora, maksudnya jenengan pilih sing endi ngono lho. Nggih. Ngersakne jenengan napa? Jenengan ngersakne napa? Aku lho. Nggih. Aku malah bingung dhewe ya. Bram, bubuk Bram. Ayo nggih. Gemes lho Pak kula kalih Brahma. Anu, sampean arep apa sampean mumpung Lah nggih petuk? lho, pengin kula ambung ngoten nih angsal napa mboten? Entuk diwakili ora? Diwakili ibuke maksudnya ora ya. Sampun bukesi wau sampun kula ambung. Nggih. Gilirane Brahma. Heeh. Niki sing putrane jenengan sing 3 mboten nderek? Sing anu Mboten kula tinggal teng omah no. Lah melu kabeh kula kaya brayut malian kok. Ayo. Nggih siji tok niki mergo badhe kula sowanke pondok. Oh ngoten. Nggih, tapi anu sik kitir semilir sik Mbak. Nggih, Ayo Pak. kitir semilir. Kowe garapane manut kalih kanca-kanca nggih. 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 Nggih, sing ngendang niku jenenge Mas Noval. Ning anu niku pun duwe pacar kok niku pun ana. Kabeh pun duwe pacar kabeh niku, bojo pun duwe kabeh nggih. Pacar sampun gadah. Nggih. Jenengan pacar mboten gadah. Mboten, nggih. Bojo kula langsung diteladung kok kula. Ayo. Lah nggih. Nggih. Kitir sumilir nggih Kitir Pak. semilir lah ngono nggih, ngoten. Wis muga-muga mangke Mbak enek wayangan melih Duka Panaraga napa pundi terus bintang tamune jenengan melih ngono. Wah, jan. Kanca-kanca men semangat mboten ngantuk lho Mbak. Saya kula butuhe lakon Mbak, lakon. Ayo. Lakon. Nggih insyaallah Pak. Nggih. Monggo Mas Noval diaturake kitir sumilir luwih dhisik dening Mbak Silvi Kumalasari coba kaya apa? Ayo nggih. Nggih. Monggo kitir sumilir. Hei. Oh. Pas Pak, los. Enek sekopi Pak.
bersinar bersih narkoba. Mbak Silvi, terima kasih sudah bergabung di Madangkara, nggih. Kowe sehat selalu, nggih, nggih. Nggih, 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 salim riyen nggih. Nggih, nggih. Ampune lek petenge nggih salaman iki penak ngono ayo. Ya Nduk, terakit mbacut nih gelar cerita. Ya monggo tak dherekake. Berkah kagem Kyai Gontor sedaya. Amin.